soalnya sing metu waroke mojo gedang. Bae Indri, boe dempi. Oga. Ya bi. Wono di syuting Dian Victor. Ayo. Ayo. Ayo ayo piye to iki? Galur ngono kupingmu ki pa bosok kok piye iki lho. Ayo. Piye piye? Ayo. Ayo piye? Lah pas tak tungi geger iki lho. Lah kon ngamplok ngene. Lah genang ngono kaya. Anu, kecon bangun. Ayo nang, lah tak rogoh apa piye? Iya ya. Ayo kene. Ngarep pemburi ayo. Ana mburi. Ngarep pemburi. Mburi. Ngarep pemburi. Mburi ya. Ngarep pemburi. Mburi. Omongan sing tegas, ngarep pemburi. Mburi. Oh iya. Nah. Mburi ae. Ngarep gah. Ayo to, Om, tololet Om. Ayo. Iya ya. Penak kok. Ayo nang ayo. Ya nek gondelana. Gondelana. Saiki tak teko. Lah kowe ndek tangan apa ora? Duwe. Ya gondelan dhewe to. Malah ra gondelan iki arepmu piye to ya kok. Sikile begagah kene. Begagah karo kene. Tangane demek kene. Astaga. Sing kene ya demek kene penak to. Penak kepiye wong ra tekan kok penak. Mangsaku kok. Iki terus nyanyine lagu apa? Terserah. Ayo. Ya tayupan. Apa we. Langgam? Tayup-tayup. Apa seraginan? Tayup. Apa dangdutan? Tayup-tayup. Sendi? Tayup-tayup. Tayup. Ya wis medhok, Bi. Rasane ngene iki. Gagaku kekaban. Menika 300 tayup. Tayupe apa? Sasakmu. Mau titik kok kok ora. Kijing miring, kijing miring. Kijing miringe sik piye to? Alah lah, kijing miringe pokoke kowe jengkinga kono. Kowe jengking kok kowe wis modele kaya kijing kowe. Kijing miring kok jengking ki jengking piye kijing miring kok kijengking ki jengking piye ta ya. Lah iya kowe jengking ngono. Jane ki ngopo to to? Anak ki nek Gusti Allah, Gusti Allah. Manuto. Ya manut. Wong piye-piye kok ora manut wong mbaya sing manut. Dikapak-kapakne ki manut. Dadi jenenge wong anak bocah ki nek dikapak-kapakne ki kudu manut ora kok. Iya, Bu. Piye-piye kok masaku salah. Bu. Apa ta ya kok masaku dek ya? Bu. Apa? Ame, Bu. Bosok tenan dah asme. Mangsaku kok gak tenanan. Sidop. Sidop. Sido apa ora? Sak cerotane klenger. Kowe kok suwe-suwe kena hukum lho. Kok iso? Pencabulan di bawah umur. Lah wis tuwek kok kena pencabulan di bawah umur. Masaku kok sido apa ora? Arti viralke pake. Viralke. Mumpung ketok siji kersake apa? Kijing miring. Tayup. Tayup. Tayup apa ketawang? Tayup. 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 Wong kelangenane piyai mriki iki tayupan kok ya. Dadi iki digarap tayup. Tayup. Ayo, tayub, digarap tayub. Tayub. Jadi digarap tayub wong loro ya. Hooh. Digarap tayub, digarap marian wong loro. Aku wis prasa aku ra penak tenan. Gelem ta? Iya ya. Karo kowe gelem ta? Iya. Gelem. Geleme lahir batin ta? Gelem. Gak ngono. Purun, Mbak. Ngono piye? Ya Mbak, purun Mbak. Gak ngono kuwi raine marep rene no. Purun mbake sing ayu dhewe ngono sik ta ya. Purun mbake sing ayu dhewe. Dikecup. Ora sudi.
Kenapa wingi kowe tak ambung padasmu bludok no. Elah nyapa ta ya. Elah ngapa. Alah alah mangsa aku telu. Ya ora apa-apa jenenge cocok iki anake iki ora apa-apa ta ya kene. Iki jeng miring ta. Nggih. Garape tayub lho ya. Apa? Keneneh to nek ngene iki. Alah subalan lho. Kan rapi nak to. Jane gur ngene ya. Ngene. Kijing miring Mas Temon, garape tayub. Ayo. Kae kaos ya. Kaos iki kaos apa ngki pasangan kabeh lho iki nek rumahsaku dik. Ayo. Ayo, kijing miring. Kene. Nek dinek. Cinti. Ya sing tol-tol mau. Mbok omongan aja dimut. Tol-tol mau lho. Apa ini aku nganggo paran gak nganggo tol-tol? Lah apa mau ucul-ucul mau? Cinti. Ucul mau lho. Walah iya. Kok tak suwek-suwek raiku. Eh raimu. Hanyak nih. Masa aku kok cilik kok emosinan mbok ya. Mbok wedok kok senengane ngene. Kene. Cita perang. Tak. Mbak kene Thomas, Mas kene kene. Iki parian aku apa kowe? Terserah. Kowe wendang. Manut bae, manut bae. Sendi. Nah. Lah ya apa iki lho? Tumpang dieneng-eneng. Dieneng kowe ndak-ndang. Mosok tumpang dieneng-eneng. Lah lancak to lu nyapet e praktekno sik kok. Kepang ati eneng-eneng kadung numpang kok ora keneng. Cing-cing miring masuk jayo ayo. Aki cing miring ono sapi lidah kates. Penyanyi Indri pancen stres. Dolanan bungah tawan iki timbang ning omah diunek-unekke bojomu yo piye jal seneng ning kene ta seneng piye wong kene nyekloke girik kene asu lho iki padha wae iki nyapet ta ya kok lah piye njalukmu apa yo sekali-sekali aku diapik-apik ngono lho lah kurang apik modele ora apik kok ngapik-ngapik iki lho dicondroi kaya Werkudara apa piye ngono lho Werkudara. Ya iya kan apik to. Apa enek Werkudara kok sak tegesan iki ya? Ya ibarate iki sing cilikane ngono lho. Cilikane Werkudara. Niki cocoke napa, Pak? Telek
napa-napa ngoten. Napa? Werkudara. Werkudara. Dadi sing grenge ireng lakangmu. Masa lakang grenge Werkudara. Kaya gak ireng lakangmu. Lha apa? Jriteng. Ora kok ireng. Oh iya. Kowe tau urus lakangku apa piye? Oh iya. Jriteng kakangku. Ngene-ngene gak pas-pas. Madake apa? Ayo marian. Parian. Yo lha. Iya tak jejeg. Mawur tok kowe iki lho. Eh. Mangsamu mangkat pe nunut kok iki sembrono lho kowe padha nunute kok. Ayo, aku apa kowe? Aku. Anu sing anu wiraswarane, wiraswara. Mas Anto, Mas Anto. Iya, Mas Anto. Ayo. Pitik wale anake telu aja njalu dhisik anake rong turu Mas rong isor gendong yang tak pedetang jalan dadi wong mesok sombong sombong yen kepet-pet golek utangan Mas ciki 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 ning ciki ciki rebutan wong edan cengki cengki ceng mas lagi cengki ceng miring aja lali lo janjine lo iki kebuni lali lo Kowe ngono ki batinmu seneng ngono to? Ya iya. Seneng ngono to? Heeh, no. Seneng ngono to? Bunga. Carane bunga gak ngono kuwi. Lah piye? Kurang mepet. Balen ana neh saiki. Kendangin dik tak opahi rokok ngopo kae. Baleni maju rene. Maju. Dah. Aku perasa aku ra penak iki. Sida. Ning perasa aku ra penake kon mepet-mepet malah. Sida maju apa ora? Sida maju apa ora? Sida. Sida rene. Sida anu kedahno, Mas. Ya. Majune. Maju. Maju to maju. Kaya maju. Maju dong sik kene to. Maju kene lo maju. Maju to maju. Maju. Gagah. Lho, ngene iki kok rumah sama aku apa wayang tengul apa piye? Kok rebok rogoh kok ngisor lho. Nyawango iki lho, penyanyi lho, penyanyi lho, nyawango, nyawango. Ya sing sing ngomong kebo ya sapa lho? Tegese iki penyanyi iki lho, masak mbok unyar-unyurke, mbok unyar-unyurke, mbok unyar-unyurke. Kan goyang to, Bi. Baleni, Nang. Jenenge wong goyang kan warna-warna to. Oh, ana goyang luar. Goyang luar. Ana goyang dalam. Iya. Ana goyang promosi. Promosi. Ya iya jenenge goyang kok ya. Enek to? Enek goyang luar ki ngene ki kendange, Cun. Asli ya, Pak. Tak nganggo pempes. Nah. Oh, iki goyang luar. Terus goyang dalam. Dalam. Dalam kendange Mas Andi. Ndang obah kok malah ora ndang obah ki nyapet e. Ndang obah. Iki jane mampu ora ndang obah ki nyapet ya. Goyang dalam. Goyang dalam kok meneng bae. Yo jenenge goyang dalam yo ngene to, Mbik. Ketoke jaboe meneng ning jero ki polahe ra ukur. Mak teleser, teleser ngono lho. Apa nih sih teleser teleser? Ususe. Oh ususe. Saiki goyang apa? Goyang promosi. Lah iki aku tau roh aku. Kedah iki, Jon. Iya ta. Ayo to, ah. Ya, wis, wis. Aja cedak-cedak rogoh nang. Gak apa-apa rata kapak-kapakne kene sayang, kene sayang, kene kene kene. Yo aja mbok rogo. Ora ora, ya medhok apa manu? Medhok ya. Pening kono wae. Oh gak medhok. Ora medhok ta? Ora. Heeh, yo. Yo. Ngopo to iki? Wah, mesake mbae. Mbae sing pikirane nek neka. Wis tak tutupi wis. Ali-ali, ala kusik bareng sing
Dede. Oh iya. Iya, ini bareng suwuk kicing miringnya. Iya. Ayo kicing miring disuwuk. Iya. Aku pokoknya. Kue, sebetulnya. Aku tak? Iya. Aku lo ya. Iya, iya. Kicing miring aku tak? Iya. Kue aku tak cakotan aja yuk. Nah, cakotan dah, sindi, nah cakotan. Dah. Bro, weh, wah itu. Kok malah? Urungnya aku mati sih. Ayo kita suwuk. Hawan-hawan mangan jeruk, ngakune perawan jebul wis bubro. Cing cing kita.